Anak kula nang Antasena. Aku anakmu nang Pakde. Pakde Mandura. Iya. Pakde Bule. Iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sopo Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloi Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pakde? Antasena saka ndi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gonggolo, Pakde. Asu iki. Iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ra tataran. Lah kok malah Ratu Ndorowati. Kakang Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng iki. Menika ingkang rayeng Ndorowati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndorowati. Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Kakang Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Nimangsuk mana diluwe ana sasmitaning sun jagat masesane Bathara. Kakang Prabu. Kakang Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Modar. Menawi Kakang Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Duh, edan. Oh, Werkudara iki. Wah. Dasar Bharata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah, demit. Kakang Dursasana. Werkudara winti Bagong. Bagong iki padha kawanku. Sopo arep kedasi ora karo Bagong, aku sing ora trima. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Kaya apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo. Ojar. Isin man kula. Kaisin piye? Kula maju nek kae goleki Gatotkaca Sancaki ketemu kali Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang mrene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun Mas? Bagong mboten isa disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Tuh, Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cudha maneh mbok dadimu parat kowe. Ki Pate. Pripun? Ampun mriki lho.
Lah pripun? Isin kula. Oh iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku mau nek dibukake ngono kuwi. Oh kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembin. Aku karepe dhewe pirangan aku. Bawa dulu terus ndi? Wirangan, Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Kula nek crita malah isin lho. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean mang bloko kalih kula? Balik jaran. Oh, sengkune iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Sampeyan niku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, inggih nggih ya. Bagong. Yen manyen iso nambahi Kyai Nenggala aku meguru karo kowe bareng. Lho iki ora pangling Nyai Ndrawati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Ning mangsuk menawa diluwe ana sasminaning sun jagat masesane Ubathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Bodar. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ora tataran. Lah kok malah Ratu Ndrawati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang Rayeng Ndrawati ya Prabu. Ingkang Rayeng Ndrawati. Ndrawati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Etan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kanggo Prabu menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun dol senjata cakra. Kowe tatamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi Sekar Kembang Setaman. Cangkeme klerak-kleru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu. Nek panjenengan mboten atus monggo dipun puthaken iblis gelandang Nenggala legane ati wae.
Ndendem. Janaka, ndendem. Si Adi ngerti, Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka, ayo ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Windeng. Wingeng rai menjanaka. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa? Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndrawati mboten dalem papan mriki. Koko Prabu. Nggih. Wonten nyiram tenang sabar. Menawi Koko Prabu mboten mangke. Koko Prabu mbanyan iki ardane kamsa Koko Prabu samriki Koko Prabu. Iki kok mengko Koko Prabu karepe piye? Nek menjenengan badhe mlawan bagus. Ning mboten ngerti. Koko Prabu. Mboten ngerti mangke nganti nampane. Koko Prabu samangke kula ngaturi wali. Ah, kowe Bagong kowe karepe. Pakde mlayu-mlayu napa Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang ngopo Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kandha karo Antasena aku sing bakal nglampungi Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anakmu nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sapa Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloi Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena, piye Pakde? Antasena saka endi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gumbala Pakde. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pakde, omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki Budewa. Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Anak Prabu, kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis punika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kaliyan anak kula pun Waradrupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Waradrupadi sagang ladosi bapa Panembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Waratrikandi, Anu Waradrupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menus ratatanan gugu karepe dhewe. Menungso kranjingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak-obrak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe
Nggih po. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun Tiyang Agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Ra tenan to. Lah ra tenan kowe pake. Ayo, pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayang ngantian. Sinang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya meso konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menang lakonane. Nek sinuwun mandhar mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Pak. Wah, salah. Candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Iya. Wis ra ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, Nun, aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi digarwa dening Bapak Penembahan Durna. Nek nganti aku gagal mboyong Yai Waradrupadi, aku bakal napa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. terus Kowe bali ora? mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Waradrupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek ngono ora gelem minggat ngarepe Baladewa. Mboten. Glandang nenggala mbuh dadimu kowe ponakan Bagong. Wah, ada. Weh, ana sing ora setuju siji. Sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakura rera nanggana magawe gelar Bagong Wonten dawuh aku ngaturke panuwun dina sira bisa gawe srana munduring para Sata Kurawa Begawan Durna medene anak Prabu Mandura. Nggih.
sak kamat-kamat sinuwun gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. nggih Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. serius Iya tenan. ya nek rika kurun nek mboten purun Mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. aduh ranggo jungkat cilik aku arep jungkatan sik Wis ora sandadak kowe macak anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa, yen ora kaya aja gelo. nune nggih ngestakaken dawuh Terus semeno wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene. Oh nggih ngestakaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus to jumena. Yutama ngambararum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala. Merga saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jrone kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kaliyan Bagong? Ya sakarepmu kono. Aku tak nglungani papan kene rembugen sing kanthi apik-apik. Nggih ngestaken dawuh. Wis kono. Bagong. nun Penake. durung apa-apa wis kon menake lho Panakawan Bagong wonten dawuh muru saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karamasane angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilat iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese Ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon
Panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen lil tindak 2 taun, dadi bojo kula 2 taun. Yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki mung upama lho, aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh, anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo daripada kula omong dadi kere. Lho sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe, Bagong. Puspawarna Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu buka gending. Gending apa? Mboten iso. Ame ngawur watone leka menika saestu. Iya tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kali Bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa. Nek ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes bokongku. Ati jan kaya Siniram Tirta Wayu Sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane nang omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anu Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng ya. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden meneh.
di dalem arep nendi kowe? Usa uyun ayun ing mapan wonten ing praja puser bumi wonten Alindra Muda gagah pideksa branyak pasmane ingkang jejuluk Nata Prabu Kalimantara. Risalju nedha lenggah madaning dampar sineba rekana patih guwa garba awarnidya sak perbata siwi gedene netra kaya baskara kembar garana mungal kaya candhik ing Palawa rumahap ngersaning Sanata Prabu Kalimantara sawetawis tambuh-tambuh setaninggali sang patih guwa garba mulat kawontranipun ingkang sesembahan nggih Sang Napa Prabu Kalimantara anggenipun tansah katingal tepung wimbane kadhi wonten ingkang ginagas wonten salebeting penggalih dadi kemanglujening pangandika ing dereng kababaring lisan
jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra dencengan jagat pasesane Bathara wayah Bathara jagat kate wonten drawuh sinuwun mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa ta sababe dene panjenengan ingsun lenggah ning dampar parandene durung kawiyos pangandikan ingsun ning kababar mring sagung para nayaka lan punggawa non ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun Dalan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk iya ya pate tak tampa ora liwat pengestune ingsun tampanana lho pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantesan uruhananira pate inggih nggon ingsun sak pejagong lawan sira patih guwa garba sayektine mung bakal nyuntak marang pangunek-unek ing penggalih ingsun bab ingkang pundi paduka sampun dados nalindran jayeng bawana paduka sampun dados nalindra kuncaraning ngrat jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara nalindra muda ingkang sugih bondo bandu nalindra muda ingkang boten kekirangan menapa kemawon teka paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten pate wonten dawuh yen babagan derajat pangkat ora kurang inggih yen babakan bondo donya ora kurang inggih pun paduka menika menggalihaken anggen paduka kepengin amungkasi jejakanipun sinuwun Prabu Kalimantara pancen bener kaya mengkono lajeng wanita pundi ing dados weting penggalih paduka lumahing bumi kureping Ngamarta Prabu Darmakusuma ya mung waktu dina iki sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja mbuh menyang ndi papan lenggahe kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negara ing Pancala pate wonten dawuh kalodhangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi lho menapa mboten langkung mrayogi mrawujeng andika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae upama tak lamar tange bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tegese isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba mung nyidra marang Wara Drupadi menawi ngantos kawanguran menapa mboten adam lingsem penggalih paduka sinuwun Prabu Kalimantara isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewa Drupadi kepareng paduka aja ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran akeh para wadyabala ing bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakoning para kawula ing padha weruh lajeng kepareng paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumapat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak cidra pate
Leng-leng ing driya mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanlin-lin lelena tanpa kanen yen tantu lusa amangku sang Dyatama Nalindra Muda wuwuse angrerepa menawi tetela mekaten namung sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula ingkang sinuwun tak jaluk pamujimu aja kendhat nggonmu nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat muga-muga kelakon panjangkaku sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka sinuwun ya Patih alugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung katereng momong kemangun manah rahayu yono tanah kolong sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku ampun ngoten lah mbok kabedhao dodo kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing sinuwun Prabu Puntadewa ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa ndara kula Waradrupadi malah kundur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sak mangke wonten pangandikan saking Sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon Sinuwun Puntadewa ngenipun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langening kalanggiwan adar pandan moncar tinoner kekonang surem sorotetan badang kasoran bacaring purnameng gekono dasari mongso katiga ing jagat wasaning Bathara Werkudara. Lah kok bener kendikaning Kakang Semar pun Kakang lan Siadi ketungkul ngupadi menyang lenggahing Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Nyai Waradrupadi. Yo Mulayu Dimas apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake seranane sowan luwih dhisik ora keteng sedhela ana ing negara ing Pancala nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah yen pancen kaya mangkono
aku mingkari manut ayu Kresna kakangku tak dherekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikanthi nggih mareka den prayekna semuriris
Niat langaning kalangwan aklar pandhan moncar non ler kekonang suram sorote tan padang ilatala persasat kadidine lumampang wanci peteng papak obor sastra biar padang trawangan nggih kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya kula tampi dawa sami-sami Durwada bapakku aku ngaturake basaku katura ya Werkudara tak tampa paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya Arjuna tak tampa ing pamaning Pancala nderek prihatos dhateng lampahan ingkang sampun lampah wonten negari Ngamarta mendranipun anak kula anak Prabu Puntadewa ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrupadi wonten negaring Pancala nggih paman sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika lajeng sakmangke Yayi Ratu Waradrupadi wonten negaring Pancala kalersan mekaten namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati lho lampahan menapa ingkang wonten gandeng jenengipun kaliyan pun anak kula Waradrupadi bab ingkang pundi paman nggih sakwangsulipun anak kula Waradrupadi negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udanawala karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami nggraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta manah kula menika bingung pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupadi bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupadi satemah dados pancaka rageng kaliyan para Sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para Sata Kurawa mboten nemungaken menika kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ingkang Raka Tiyang Agung Baladewa kapracundhang mengsah Bagong tumuli kula menika nggumun Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong gadhahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupadi tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngiriguda dhateng atmaja kula pun Waradrupadi lajeng sakmangke Bagong wonten pundi Bagong sakmangke sampun mapan wonten taman negaring Pancala malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupadi anak kula slaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pancala nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dhateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dara nggih Arjuna kula wonten paring adhawuh mula sawanipun sawani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong lha kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrupadi nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka Koko Prabu Lati lenggah ing prayogi
ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikaning Paman Mancala morang tata ing atase ming derajating batur lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Wara Drupadi nyuwun pangapunten kula menika namung sadermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewo lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus napa mboten nganyelke yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Wara Drupadi mboten kurang ajar kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas kaya ngapa to rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong Kakang Mbok mestinipun boten kados mekaten lampanipun panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten malah semunipun radi mboten wonten ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kalian pun Bagong pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku yo nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku atiku krasa tentrem atiku krasa ayem Yayi ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane Bagong bali ora lho ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok pokoke aku arep nang kene sak teruse nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu ora gelem medun kowe jejer karo Wara Drupadi Mbayu tak idak mutar kowe idan tak idak genti kowe mutar Bagong saya gawe pangeram-eram ing atase satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake lenggah sik ya sayang iya aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jiring getih wedi mati iya Bagong mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara aku kembali ke sini iya wis kono kepenakno tandangane rak tuman wae Janaka mboten nginten babar pisan bilih Bagong nyata anggunjak dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semune Wara Drupadi ora wegah nampa karo Bagong ditampa kanthi ikhlas lah dalah jagat diobati jagat pangestungkara lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong
Mung gumunku lho, Yayi Waradropati kok ya nampa iki ana lelakon apa Maratresba? Tak presanane kaca paesan Werkudara. Ya jagat maisane ngubut ora wayah bloro jagat. Lah kok isa-isane nglakoni. Kresna kakang kowe ning apa? Sawise mrisani kaca paesan teka mesem kaya lega penggalin Kresna kakangku Janaka wonten paring adhawa Werkudara. Piye? Bagong kaya adep ana. Ning aja kowe gendak sikor karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Iki kok ada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, carane ngono kuwi mah. Sone ajak-ajak. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku matenono. Bagong aku matenono. Aku trimo mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono, apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar. Sejatining wujud nata ngamarta Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu. Aneh piye Yayi? Teka Paduka mimba Bagong solah sakbawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo Koko Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging ing menapa saged jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Rekaman. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula. Kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk dadak di protes. Angel lele mikir. Iya, Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendran krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi. Prabu inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada.
Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih, kula nyuwun senjata pitulung. Ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yai Waradrupadi murca. Dalah. Yai Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Oh iya. Sondi? Tolilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi wis udu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yai Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung ngaturi pasrah pejagesan dhateng Nalendra kala wau Yai Puntadewa. Drupadi, ora usah dadak kowe bingung, ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing pusara Bumi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni kelawan aku nata Kalimantara Waradrupadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Waradrupadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Waradrupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Waradrupadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun sak trepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Waradrupadi Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung saderengipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Waradrupadi kinaryosa nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamus jlima klata.
katon padhang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ingkang pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semeruga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara ing Awarta. Ya, kuwi luwih prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Lho. Yai Ora Drupadi. Nggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dene jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Wradapati padha karo aku ngrusak bebrayane Kyai Prabu Darmakusuma. Ora prayoga Werkudara. Weh, mantene tak kandhanane sik. Bathara, wonten dawuh. wangsul. Lho kula kok kan wangsul pripun? Kyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur? Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anginipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Kula aja bali. Inggih ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih ngestaken dawuh. Nek kira anak Prabu Baladewa. Wis kelakon. Nadyan ora ketang sedhela anakku Wara Drupadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi. Panjenengan ingkang dados Bagong, iya. Sami kemawon boten dados menapa. Sampun Yayi mboten sasujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kaya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika. Inggih. Sampun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi. Kawontenanipun sampun padhang kados mekaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jane ingkang ratsasi Sura sasi Sabarjen wae. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggi wilujeng niring sambi kala wiwit purwa madilan wusananipun nggih.